ana bekarku milar kusuma tali dahat mulan sancota cincin mangrehing turangga kutha wustan kasamaran kabeh kena kapurba mung jir yaksa temahan ngurut saking pananggilan nagala gegolongan bubar kang samya ningali nalika semono damyak-damyak aku ning para prajurit Satakura saking negaring Astina Sang Raden Satamanata glaring baris sing nyekel tumbak jejer tumbak sing nyekel pedhang jejer pedhang dimen aja ngasi ana ingkang kasembyang ngaradan nalika semanten wis rampung dawuhipun Sang Satama mandhegani sangya para prajurit wis rampung Sang Satama kenya dawuh mring Wadyabala wis katotolan kadidi toya-toya Sang Swatama tuhuning
Cariyang putra lampun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta ngapa nih adik nesu-nesu sing gender minggat dolah ayo sing sabar ora wong penting kowe sapal larasan gamelan kene ayo to Kang iya nek ora kulino nganggo gamelan iki mono rak ya cotho ayo kuwi lah sing ditokke apa ya kira-kira mbuh pertalet sak tanker ngono suwene ra jamak-jamak aja to Kang heeh kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan ben nek pancen karepane awake dhewe kaya ngono ya awake dhewe kudu dinekati kudu wani nekat kudu gelem neruske lakune para Pandhawa lah iya to Kang ayo tur meneh niate awake dhewe nggone bakal ngrebut negara Sina bali mring panguwasane para Pandhawa kuwi ora mung saka ora mung aku sing kepengin ngekahe negara Ngastina tok ora mung aku dhewe ayo ning aku ki kepengin supaya iso ngabekti mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ya para Pandhawa lah ya ngono to ni sebab mengko nek aku sing dadi ratu terus mengko sing dadi patih Kakang Antasena loro-lorone ngatunggal awake dhewe manunggal dadi siji nadyan to sinebut Antasena karo Wisanggeni satriya sing ndunggal kewarisan nanging iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa lah ya ngono to tak kira nek arep nganti gara-gara apa to Kang ora apa-apa ya wis nek ngono engko nek ana Kurawa tekan kene pethuke bareng-bareng lah iya diajari kabeh ora usah wedi nek mung karo wong-wong Kurawa ora enek sing didaya blas lah iya ngono to Kang heeh wis sing baku kowe ora usah melu-melu perkara iki lho kok ora melu-melu perkara iki sing gegayaan arep dadi ratu ki aku ngene kowe iki piyayi ngono heeh piyayi apa piano aku ngajeni karo kowe mergo najan kowe iki adikku ki mengko kowe bakal kowe iki calon Nalendra Ngastina ngono Kang heeh mula aja ngasih kowe engko melu-melu perkarane nek ana gelute pasrahno karo kakangmu wae ngono ya Kang ya wis nek Kurawa tekan kene wis semingkira ku sing bagus semingkira saiki nek Kurawa tekan kene pethukne tandingane kridane Kurawa iya matur nuwun ya Kakang Antasena rasa matur nuwun awake dhewe nyambut gawe bareng ngono kok iya iya Kang heeh sae sedyane digan lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya pranangkana magawe klarira panus mening jajalanat ngaglangger kancang kaya ndo mentang kaya Kendewa Antasena iki Pak Dekarta Marma pancen ngono Dik nekani Antasena ndi Wisanggeni ulungna marang aku lho perlune
arep tak bondo tangane krincung sing tak leboke pakunjaran. Merga Wisanggeni wis wani ya kuwi lancang njaluk baline negara Ngastina. Saiki nek sampean arep mulasa karo adhiku Wisanggeni, aku sing ora trima. Tan trimamu piye? Rawe-rawe rantas malang-malang butung, adhiku Wisanggeni ki arep dadi ratu ning negara Ngastina. Ki arep moktekke para Pandhawa. Mergo aku karo adhiku Wisanggeni kepengin ya kuwi mikul dhuwur mendem jero, mergo aku satriya sing ndunggal kewarisan karo adhiku Wisanggeni kuwi. Kuwi dudu dadi perkaraku sing baku nek Wisanggeni ora kena tindakke. Saiki kudu tak rudo paripeksa. Kudu kon ngendhake kamurkane. Aja ngasih ngekahi negara Ngastina. Iki dudu wenange Wisanggeni. Engko sik. Kok sampean iso muni iki dudu wenange Wisanggeni piye? Mergo Wisanggeni munu wong jaban rangkah. Wisanggeni ora duwe wewenang tumrap negara Ngastina. Kita luruske iki. Aku dadi sampean paring dawuh nek Wisanggeni wong jaban rangkah. Wisanggeni kuwi dudu perangane para Pandhawa. Kok iso dudu perangane Pandhawa? Coba saya tak takon. Tak takon Wisanggeni anake sapa? Anake Arjuna. Lah Arjuna ki sapa? Panengah Pandhawa. Kok ngapa muni Wisanggeni wong jaban rangkah? Mergo Wisanggeni dudu perangane Pandhawa sing ora duwe wenang tumrap negara Ngastina. Lho, Wisanggeni iki anak-anak Pandhawa. Wisanggeni iki anake para Pandhawa. Lah kok dadi sampean muni Wisanggeni wong Liandrayan? Oh, cetha Wisanggeni anake Paman Janaka kok. Hah? Iya, ora iya. Muni sampean. Wong senengane kok golek alasane kok nek ora. Ayo saiki bakune sampean ora trima karo adhiku Wisanggeni. Arep mulasa karo adhiku Wisanggeni gedene arep gawe cintrakaning pati adhiku Wisanggeni mungsuh udu sapa-sapa ning mungsuhe Antasena babu arep apa? Lena pangindhamu tebat dadamu lakon mak ning kene marganing matimu Singalena mrapteng lalis maju jangkah ora bakal tak tinggal loncat lak dengar tomar. Maju kene. Tangiyo. Oh iyalah. Wis salah tangan yo.
Wadyabala Kurawa ki jan ora enek sing keneng dindelke. Nek budalane apike ra jamak-jamak garapane. Bareng maju perang ilang katigdayane blas. Kuwi lah. Ya, aja gur sing nom-nom sing maju. Padik-padikku. Sing tuwa kene ayo. Sing tuwa dhewe. Senopati kon maju kene tekan kene. Padikano tekan kene. Kapeng karna mawinges-winges katon lir lan dabeng Trisula panes maring jajalan sekretaning baune iblis lanat Antasena ora kena digawe becik ora kena dikandhani. Nek sampean iso ngandhani aku terus ngopo coba? Nek sampean ngandhani aku terus ngopo? Apa anggepmu nek sampean ngandhani aku karo Wisanggeni terus mendho kekarepane Wisanggeni ngono? Miturutmu piye? Ora bakal mendho. Mergo ngene, niatku ngene iki laku dharma. Aku kelawan adikku Wisanggeni kepengin ngabekti mikul dhuwur mendem jero karo para Pandhawa wong tuaku. Mergo aku karo Wisanggeni kuwi satriya sing ndunggal kewarisan. Mongko swargane wong tuwa kuwi saka anak sing iso tumindak becik, iso tumindak apik. Tumindakku elek, nek iso aku sithik-sithik wae ya tumindak apik. Nanging seranamu kowe arep ngabekti karo para Pandhawa luput. Luputku nggon endi? Ora sak trepil lan ora sak pantese kalamun negara Ngastina kuwi dijaluk ming panguwasane para Pandhawa kalamun ora sinartan perang gedhe Bratayuda. Oh ngono karepmu ya. Ya wis nek ngono saiki dikenceng perang gedhe Bratayuda ora sah Kurawa mungsuh Pandhawa, Antasena mungsuh Kurawa ngono wae piye? Ora iso sebabe. Mergo kodrating Gusti kowe kuwi ora kena melu perang Bratayuda. Sing ngomong sapa? Kuwi kodrating Gusti. Lan aku melu ora kena lho. Piye to? Apa anggepe aku ora iso tuku tiket ngono? Ora le ngono. Sing baku Antasena, mumpung aku iso ngelingke karo kowe kanthi alus lan bener becik. Adimu Wisanggeni kae ndakno kamurkane aja ngasih duweni pakarti kang kaya mangkono. Alah apa? Sampeyan wong tuwa kuwi kudune malah iso ngerteni, iso apa ya jenenge nyengkuyung karo karepane anak ora malah duwa kaya ngono kuwi. Aku sing ora trima tantrimamu. Gandeng kowe tak elingke. Padha karo kowe wis ora nampa pewarah lan kowe nampik pitutur becik. Kowe gelem ora gelem kudu bisa ngasorke kridane. Wong tuamu ngawung nek kepengin negara Ngastina bali marang panguwasane para Pandhawa. Iya, tak turuti ayo perang karo aku sak kamat-kamat alon-alon wong tuwa karo cah nom iki beda tandange reti ra.
sungut ngono kok kalah. Waduh. Panalinganira lumajaring ratri nenggak jangkanira kapisanan aning perang Bratayuda Bapak Remban Durna lole anak Prabu Karna inggih Bapak Remban kados pundi menapa saged ngunduraken wisangkeni kalian Punantasena waduh kula kok malah kewirangan tos pundi nggih mungsuh bayi wingi sore kok kula saged dipun kawonaken coba to Antasena mriku bayi wingi sore ning digdayane ngedapi-dapi sampun perkawis menika kula mboten saged ngrampungi perkawis menika kula pasrahaken dhumateng Bapak Mandurna nuwun sewu panjenengan menika senopati kedahipun saged merantasi perkawis menika nyatanipun kula kawon mengsah kalian Punantasena sampun kula sumanggaken lole Antasena kowe kewagang isanan iki Kyai Sundha maneh bumi langit tangkep kowe suara gembol manyar-manyar Antasena kowe bocah ra kena dieleke kowe bocah ra kena dikandhani kowe gawe rusake negara Ngastina kowe gawe sing sarane kawula Ngastina kowe gawe sing sarane para Sata Kurawa ayo saiki kowe iso ngalahke wong tuamu liyane kowe ora bakal iso ngalahke mbahmu bapakmu kan ilmune saka aku ora mungkin kowe iso ngalahke karo aku sing kandha sapa ketiwasan pripun Kakang Durna Antasena ngajar kula sageleme dhewe lajeng pripun matur anak Prabu Duryodana ketiwasan anak Prabu ketiwasan negari Ngastina bedah kados pundi Bapak Urban Antasena kaliyan Wisangkeni
mboten saged kula ndaken kamurkanipun maling samangke menapa kemawon ingkang wonten negari ngertipun Risa kalian bocah loro nika ketiwasan anak Prabu ketiwasan lajeng kersanipun pupun Pandunu kados pundi pados Pitasraya pados pitulungan sowan wonten ing kahyangan Dandang Manure monggo kula dhereaken Tinon ngening pamyan busana sutra kang maneka warna renggeng kencana Ratna Pro Kandera layu kumite sinang pandra sing maruta Serno kumaraning wiyat mangyan kumlepeteng tuwaca suprasta kayo kang kaprabal puspita anjraing sithik Ron mawara katyubeng anggen ukil wanggar sumeper Kinandrita busa uyon
aja makan astanira kalih astanira kalih pisan lan ngandika magawe pronto yan ngandika magawe pronto Tetian kala Rudra Mas Matih Raja Dewaku Jaramaya wonten timbalan kang adhawuh Ibu Betari nimbali dhumateng ingkang putra ingkang abdi pun Jaramaya kula jumadung dawuh layak to layak gara-gara ingkang sumundhul ing ngawiyat dirasake dening para bangsaning Baju Barat para jem setan mriprayangan iki mesti wae sira kula Jaramaya uga ngrasakake la dalah inggih harus kados mekaten Ibu Betari wekdal punika sakendakan punika kula ngraosaken bilih wonten ing Kayiwangan Dandang Manguri karasuwu panas satemah para bangsaning Baju Barat bubar mawon mboten kantenan. Tobat. Ora liya kabeh iki mau disababake merga ya kuwi saka sawane titah Pujangkara. Nggih. Mrika mboten pangling pun Prabu Duryudana. Iya. Ora mangling iki. Lho putu Prabu Duryudana ing Ngastina. Duryudana sasowan kita ngersaning pun Ibu padha kanthi rahaja sak prapta kita didherekke karo Kumbayana Duryudana Kurupati nunamit masang keliman tabi dina bena kula dhewe dumawang tawang tuwang Kanjeng Ibu Betari Durga sewu-sewu kewatanipun ingkang wayah ing Ngastina sowan wonten ngersanipun Kanjeng Hyang Pikulun Betari Durga wonten ing Kayiwangan Dandang Manguri diagung mangaksami bisawan kula Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk saha sampun wilujeng bisawan kula anggen kula sowan wonten ing Kayiwangan Dandang Manguri. Bantu-bantu iya. Pesthi wae yen to titah sak liyane kita ya sira kula putu Prabu Duryudana. Munggah ning Kayiwangan Dandang Manguri mesthi wae gawe gara-garane Kayiwangan. Nggih. Mesthi bakal ulun pidana. Anging gandeng ingkang sowan ning Kayiwangan Dandang Manguri iki ora liya ya mung putu Prabu Duryudana kulup kita ulun tresnani mula kang saka kita mboya bakal ulun paringi pidana nggih matur sembah nuwun Kanjeng Hyang sak banjure apa kang dadi wigatine tanpa tinimbalan kita sowan ana ngersaning pun Hyang ana ing Kayiwangan Dandang Manguri dina sak mengko iki Duryudana sewu-sewu kapan kalepatan kula diagung pangaksami mugi dados ning kamuningan Kanjeng Hyang bilih dinten sak menika kawontenan negari Ngastina geger negari Ngastina bedah negara Ngastina bedah sababe apa iki awit saking makartinipun atmajanipun kadang kula panengah Pandhawa inggih menika pun wisanggeni kaliyan Antasena ingkang adreng kekarepanipun kepengin ngrebat nyuwun wangsul negari Ngastina dhateng panguwasipun para Pandhawa maling sak mangke wisanggeni ugi adreng kekarepanipun kepengin dados Nalendra kepengin lenggah damar kencana negari Ngastina kula saking menika Ibu Betari ngantos kula kepelajar negari Ngastina wekdal punika komplang boten wonten ingkang nglenggahi kula bingung kula kedah kados pundi pramila kula nyuwun pintasraya supados jenengan Kanjeng Ibu Betari Durga saged angendaken ngamurkanipun anak kula pun wisanggeni Ibu Betari. Batu-batu sedhe selikur dina.
Duryudana wonten tibaling kadhawu. Yen to pancen kekarepan kaya mangkono mengko luwih dhisik ulun bakal nyuwun mriksa nglawan jeneng kita. Nggih, nyuwun mriksa babagan menapa? Apa wisanggeni ora ngemuti nglawan kalungguhane? Ngemuti dhumateng kalangganipun kados pundi? Patopat wisanggeni mono ora duwe wenang tumrap negara Ngastina. Lah kok dadi pangartine kaya mangkono. Malah yen ngono apa sira putu Prabu Duryudana wis ngemutake lan wisanggeni? Kula sampun ngemutaken dhumateng anak kula pun wisanggeni. Malengku sepringking sak mangke piyambakipun boten purun nimut Prawadasena malah ngrisak kawontenan negari Ngastina. Kula isin menawi ngantos mangke kawula mangertosi kawontenan kula nggih kados mekaten. Kula dipun senggu ratu sing ora iso ngayomi para kawula. Kucem asmanipun ingkang wayah pun Duryudana Kanjeng Hyang. Bagyatri sang kapirangu rinangkul kinempet kampedha sang retaning bawana ong ya kita kang walang ati Pato Mak Duryudana wonten tibaling kadhawu yen to wis krungu aturmu kang kaya mangkono ning kok lha kok dadi krasa ora seneng nglawan wisanggeni ceritane kuwi bocah wingi sore bayi wingi sore teka wani lancang bakal ngrebut dampar Kecana Negara Ngastina saka kalungguhanmu mongko mangerti nggir kulup negara Ngastina kowe ya durung wancine bali mring para Pandhawa sabab negara Ngastina bakal bali marang manguasane para Pandhawa besok ngalamun sak pungkure lakon perang gedhe Bratayuda. Sapa ingkang bisa ngukup kamukten, bisa ngukup kamenangan ning negara Ngastina kedua bakal bisa nglungguhi negara Ngastina. Kula ki sampun ngemutaken kados mekaten kalian anak kula pun wisanggeni. Wonten dipun tampik dening anak kula pun wisanggeni. Duryudana wonten dawuh. Pun ibu sagung ngemutake, pun yang sagung ngelingke nglawan wisanggeni. Pun yang sagung ngendhake ngamurkane wisanggeni coba mengko omongane apik-apik. Pun yang bakal prapta ning Madyapada golek kelawan wisanggeni pun yang bakal ngelingke sing apik-apik nglawan wisanggeni. Nanging yen to wisanggeni wis wegah nama warah sampe pitutur becik mari maksa. Pun yang kudu ngruda mari peksa sartane kudu gawe cintrangane. Wisanggeni kudu tegel kelawan wisanggeni lan Antasena. Matur sembah nuwun sanget. Ning mangerti ya nggih kula putu Prabu Duryudana. Ngalamun wisanggeni mono ana sambung rapete karo wong atuwane para Pandhawa. Liripun kados pundi jeng andika paring dawuh kang mekaten Kanjeng Hyang. Coba to. Wisanggeni kuwi anakane para Pandhawa, wisanggeni kuwi anak Pandhawa. Nggih. Kenapa ora luwih dhisik sira kula putu Prabu Duryudana prapta ning negara Ngamarta njaluk pintasara kan para Pandhawa supayane bisa ngendhake kelawan kamurkane wisanggeni. Malah kula dereng kapenggalih perkawis sing kados mekaten. Tobat mulo kang saka kuwi ya nggih. Panjalukmu ulun udaneni. Pene yang udaneni kelawan apa kang dadi panjalukmu pene yang bakal ngendhake marang kamurkane wisanggeni. Matur sembah nuwun. Nanging seranane kita ya kudu gelem budidaya. Ya kuwi seranane prapta ning negara Ngamarta. Njaluk tulung lawan para Pandhawa supayane bisa ngendhake kelawan kamurkane anake ya kuwi si wisanggeni nggih. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana bari ning sun Merkuta lalu nang ngandika. Bapak Durna wonten dawuh nggih. Kados pundi mriku? Kados pundi pripun? Kula kedah sowan wonten praja negari Ngamarta nyuwun pintasaraya dumateng para Pandhawa. Lho, dipun lampahi kemawon. Kula isin. Lho, isin sebabipun apa? Kula mengke malah dipun senggu dening kadang-kadang Pandhawa. Kula menika ratu sing ora bisa ngayomi. Oh, lole. Nuwun sewu nggih, wekdal punika wekdalipun kepepet. Wekdal punika darurat utawi darurat. Lho kedah nyuwun pintasaraya dhumateng pun para Pandhawa awit wisanggeni mriku anakipun para Pandhawa. Mekaten nggih, sampun dipun turuti menapa kemawon menapa sarana ing sakmangke nedya damel.
saged ngendhakaken kamurkanipun wisanggeni mekaten nggih. Nggih Kanjeng Ibu Tari menawi mekaten wekdal punika kula nyuwun pamit enggal-enggal kula badhe bidhal tumuju wonten negari Ngamarta nyuwun pinta saraya senjata pitulungan dumateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yen to pancen wis kitantepi kang kaya mangkono nggih kula putu Prabu Duryudana. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit. Ati-ati. Sesumbar mawalin rupa mekonjeng kumalu dukuntur ketuk ongong kumalu dukuntur ketuk tobat lagi wae dirasani lah kok bocahe teko Jaramaya kowe ladalah kula kok ndredeg Ibu Betari. Aja ndredeg, aja wedi. Dikandhani sing becik-becik sithik. Nggih, kula sumanggaken. Betari Durga. Wisanggeni kula putuku keri ya. Ana apa mrepeke marang kanan ning kayuwangan Dandang Mangorek? Musik. Aku arep takon, Mbah. Aku tekan kene karo Kakang Antasena aku mau ngarep takon mergo aku mau sekawet gawe rusa ning negara Ngastina. Tak goleki Siwa Duryudana kok ora ana negara Ngastina komplang tak titik playune. Jebul tinemune tak sawang mau sowan ana ing kayuwangan Dandang Mangore. Apa pancen ngono? Iya. Weh lah dalah manus maring jajalan sekenaning baone iblis lanat. Simbah Durga yektine aku wis krungu apa sing dadi rembuke. Lah kok dadi delangap-delangap ucapmu sampeyan ngandhake karo Siwa Ngastina. Yen to kowe sing bakal ngemutke kelawan aku. Nek ngono aku ora bakal trima mergo kuwi niatku, kuwi gegayuhanku. Kuwi gegayuhanku. Antarane aku karo Kurawa wong Liandrayan ora kena melu-melu. Bener. Pancen ngono. Nek Eyang Betari Durga kok ngasih melu-melu, teges nantang karo Antasena. Tobat banjur kita ngarepan kita kepiye? Pun yang iki janjane mung arep ngemutke lawan jeneng kita supayane aja ngasih duweni pambegan sing kaya ngono ya nggih wisanggeni. Mangerti ya? Negara Ngastina kuwi bakal bali marang manguasani para Pandhawa besok ngalamun wis dumadi perang gedhe Bratayuda. Ora idep aku ora gagas arep perang Bratayuda, arep perang Bratawuda sakarepe. Aku ora gagas. Sing baku aku iso ngukup kamukten negara Ngastina, Eyang Betari. Dalah panus maring jajalanan bayi wingi sore lako teko delangap-delangap capek ndruwili kaya krojokan nerweteh kaya bedan sewu dembo pategalan ngapa Wela Antasena ngapa njaluk tak
cethot neh apa piye? Aja. Lah, kowe kena tak ndake kamurkanmu ora es taun ana Windana nek urung kelakon wis anggene urung kelakon ning nggo dampare negara Ngastina ora bakal mendho saka mangremuk. Malah saiki tak sawang kok Betari Durga sing dadi pepalange adikku wis anggene nggone bakal dadi ratu ning negara Ngastina. Wela dalah Antasena. Mungsuhmu Jaramaya alah kesuwen nek metu njaba ngono wae kok ora. Entuk-entukane cik apa wela disuwuk kok ra manut mergo kowe arep ngendhake kekarepane adikku wis anggene kuwi karepan apik ayo kowe kok malah wong liandrayan kok melu-melu perkaraku iki perkaraku karo perkarane wong Ngastina kowe ora kena melu-melu wela kowe kena tandhake kamurkanmu ora sapa kowe tiban dayane sungunku mati walah walah no yo dadi rusa kaya ngene kanan kayangan Dandang Mangore Jaramaya mlayu golek pitulungan Jaramaya piye Kang Ben gawe rusuh sisan kok ben. Lu gawe rusuh piye to? Kowe ora ngerti demit-demit do bubar. Oh iya ya, iya. Layak kok mamring kaya ngene, ayo. Nah terus iki piye? Lu lambu mau jare arep ngoyak si wong Ngastina. Lho, lah kowe ngerti ora ning ndi playune? Aku dhewe ora weruh. Walah. Anggere surane sing ngerti ngono kuwi repot. Kowe ngerti ora? Ora. Lah terus iki piye? Ah sembuh kaya kelangan lacak iki ne. Waduh. Piye ya? Ah sembuh aku dhewe ora weruh. Takon karo aku. Iki saiki Dandang Mangore suwung. Monggo kana negara Ngastina wis rusak. Umpama dhewe arep dadi ratu ning negara Ngastina ya wis ora dadi. Lah iya. Mula jane nek mau si wong Ngastina maringke damar kencana langsung mau sore wae malah ora dadi kaya ngene kanane. Lah iya. Mula to. Getun iki tiba ning ngarep. Lho, kok tiba ning ngarep? Lah iya to. Lho kok tiba ning ngarep? Ha nek mburi teneh letong jenenge. Tiba ning mburi ngono. Ah iya. Wong senengane kok sok ngawur ora. Terus iki piye Kakang Antasena? Ah sembuh. Aku dhewe ora weruh. Arep piye ceritane kelanjutane awake dhewe le arep medhak negara Ngastina. Ah wis rusak piye larut dandani coba. Iya ya, ah iya. Kakang Antasena piye ni? Aku kok duwe ide.
ide iki apa? Ora lho, aku duwe gagasan mopo? Gagasan pokok, gagasan utama, ide pokok. Ora bahasa Indonesia. Ah iya. Terus apa? Upama aku tak dadi ratu ning kayangan Dandang Mangore wae ngono piye? Ora ngawur nah. Kok ngawur piye to? Iki papane dewa lho iki. Apa kelakon aku diarep ngeratoni demit. Lho. Sing bakur-akur takon dadi ratu. Perkara kawulane sapa kuwi mung manut ratune. Perkara reneng kawulane ya ora apa-apa. Terus karepmu piye? Aku tak dadi ratu ning kene wae ya. Dadi ratu ning kene piye to? Sik aku urung tanggap aturmu. Mira, koclok tenan. Kowe yo koclok kok nini ngelokke aku. Aku tak dadi ratu ning kayangan Dandang Mangore. Heeh, terus aku lungguh ning palenggane Kanjeng Hyang Betari Durga. Heeh, terus aku ora sida ngukup pamukten negara Ngastina ya ora masalah. Heeh, terus sing penting aku iso dadi ratu, aku iso ngratoni sapa wae. Iki kayangan tak dadekke negara. Heeh, terus ya ngono kuwi. Heeh, terus terus patak gundulmu lho kowe. Ya, mudeng. Apa sufu? Beras sekilo, ndok seprapat. Muni mudeng antena. Ya wis aku ngerti karo sandhanganmu. Ning kene ana walate, walat apa tak sandange Kang Boyo. Aku wis manut karo kowe. Putune dewa jan Sang Hyang padha wenang. Lah kok dadi kowe gleleng kaya ya wis aku tak lungguh ning dampar kencana Kanjeng Hyang Betari Durga. Ya wis manut. Aku arep tok kon ngopo wae aku manut. Terus ayo aku madeg ratu. Heeh. Wah jan jebul ya penak lingguhane Kanjeng Hyang Betari Durga iki. Empuk Kang ayo. Ya mengko rada mambu pesing. Wong tuwa kok ya ora sing kok. Ya wajar nek wong tuwa kok. Ayo Kang. Heeh. Piye apike manut? Mosok ratu arep nganggo klambi kaya ngono niki ratu apa gendro jane kaya ngene iki ha iya lho ora wis wangun ngene iki ya ora wangun kok ratu kok kaya ngono kaya satriya nyatriya banget jebuk golek sandangan mburi kono sik ya Kang tak golek kono ana sing cocok engko tak bagahi ha iya entuk urung sik wis lho lho iku kok gede banget aja nek gegeden aja iya Kang heeh entuk urung wis kok Kang ha iya wis entuk urung wis coba kok rene tak ndelok baguse kaya ngopo wis piye Kang apik ya mung emane kok eneng bokonge
sandangan wedok. Ah iya. Ora apa-apa. Wah jan adikku nek dandan cara ratu yen bagus tenan. Kowe gleleng saiki gondrong barang. Ayo gelung aku tak cepot kaya ngono. Aku arep potong kok ni ben padha sing ngedram. Sing ngedram sing medun kok. Ora. Wangun to Kang, bangun. Oh iya. Coba kowe. Ya, sik. Awas lho aku nek tontekke sandangane ora akeh kok. Oh iya. Lho kok nganggo koteka barang? Iki to? Heeh. Kowe lah. Heeh. Sandangane Betari Durga ora sah kembenan barang kowe iki. Liyane kuwi eneng ora? Ora iki. Sik mbuh mau eneng apa aduh iki. Gegedhen e. Ukur swidak apa piye iki? Swidak kaya gori. Liyane Kang ya sik. Jenangel tenan golek. Endi ya. Kuwi ana lemari loro kok. Oh ya, iki sing iki kayake. Ha iki. Piye? Lho kok kaya Pardi. Oh. Kecilian Pardi semene iki. Oh ya Parjo ngono. Heeh. Ora wangun patih kok kaya ngono. Liyane ya sik. Lho. Ya. Mangon urung. Lho kaya Ros Bandi. Persis ya. Ayo. Liyane sik. Sampai habis. Nah. Piye wangun? Lho, sing ditakon piye wangun ki aku. Oh iya, piye wangun ora? Ora. Aja ngantukan lho nek ngono kuwi. Lah piye? Lho, kowe ora sing nyekel bonang dengkulmu. Wajane kok ora enek sandangan apik ki piye to ki? Iki ya sandangan patih. Sik. Lho. Iki ana lawang bukan? Oh ya sik. Weh lah. Kok ana rak pirang-pirang? 1 2 3 4 5. Iki sandangan SANDHANGAN sandangan EMBABAN ban. Oh iki sandangan nemban. Dudu. Iki sandangan apa iki? Sandangan apa iki? Iki sandangan TU2M. Oh sandangan Temanggung. Oh Tumenggung. Sandang iki apa iki? PA T I. Lah iki sandangan Patih. Lah iki ya. Sandangan Patih. Ana ni, ana. Ya goleki Kang. Ha sik tak golekane. Sik. Coba iki. Lho kok gegeden. Sik. Kecilian. Kuwi lah. Sik. Nah, iki kaya wangun iki. Sik. Sik kok lugu ya. Walah lah mestake suwek ra situ. Ana ora? Sik ana santai wae ana kok. Nah, iki kaya pas. Piye nih? Wah. Bagus. Ya mung kuwi lho kupingmu. Apa? Keneng sawange. Wis suwe ra dinggo kok ya ni. Ayo nganti luwuk kaya ngono harus ora apa-apa. Ya mung iki kok ora iso nggo malang kerik piye to kowe? Kowe lah. Nang kene wae ngawur ora. Iya.
Aku patih, kowe ratune. Iya, arep nganggo jejuluk sapa? Sapa ya Kang apike? Manut. Prabu Wirambana Dewa. Aja. Ateneh merongos kowe nek Wirambana Dewa. Ngece kowe. Aja Wirambana Dewa. Prabu Lokayanti ae aja. Oh bandem suling mbuh lho kowe. Prabu Candrageni. Wangun ora? Wangun kuwi wae. Oh iya. Prabu Wisageni ya Prabu Candrageni piye Kang? Wangun. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Oh. Ngono wangun. Iya. Nah, aku nek njeluk kowe Yayi Prabu Candrageni. Ngono. Wah, wangun banget. Ayo. Kakang Patih. Sapa kowe areng jeneng sapa? Aduh, iki aku. Marwan. Aku nek nganu jeneng-jeneng ngene iki angel e. Patih Boimin. Ora wangun. Patih Margot wangun ora wangun. Wela. Mbok yo jeneng sing aneh-aneh ora. Kuwi jeneng penatah wayang e. Ayo. Patih Giyatno. Aja. Ngawur ora kok jeneng Patih baguse kaya ngono kok Giyatno. Liyane kuwi sapa ya? Tanti Tulus. Mugiyo. Sapa ya? Manut Kang, Duh. Patih Kinase. Combri lho, coba. Aja liyane to wajan wis ora. Patih. Patih sapa? Patih cepuk ngono ya. Ketiban son gundulmu ngono. Neka-neka ora. Patih sapa ya? Patih Hetek ngono ora wangun awak semono kok Patih Hetek. Tenan gila-gila sirahe sik. Suwe ora apa-apa ya nek aku bingung tenan golek jeneng iki. Wis ora apa-apa wis. Sik Patih Werkudara. Aja idak bapakmu kowe engko ora. Heeh ya, Patih Las Vandenberg. Apa? Patih Las Vandenberg. Kuwi apa kuwi wong saiki ora mudeng. Wah anu wae, Patih Adolf Hitler. Piye? Aku saya le do ora mudeng. Ora apa-apa engko gek perang dunia ketiga. Lho. Ora ngawur lho ora. Patih Sapu Jagat piye? Kuwi lah. Kaboten kowe nganggo jeneng kuwi, kowe arep nyapu latarmu ora tau to sapu arep nyapu jagat. Oh iya. Patih Sing Futang. Ora wangun. Iki sipit iki. Ora to, iki sing jeneng iki sing ndarik wae. Patih sapa ya? Patih Sigit Nugroho. Ora wangun. Wong iki ulatmu guyang-guyu arep nganggo jeneng Patih Sigit Nugroho. Atene ulatmu kaya silit. Ngawur ora. Ngawur ora. Lecap. Patih Kilapawarna. Wangun ora? Nah, wangun. Wis iki wae. Bagih binagi ya, Kang? Ya. Kakang Patih Kilapawarna. Apa Wisanggeni? Udu lho. Lah sapa? Yayi Prabu Candrageni. Oh ya,
Yayi Prabu Candrageni ana dawuh menapa Kakang Patih Lapawarna? Yayi Prabu Candrageni. Piye Kang? Yayi Prabu Candrageni. Mbok ya dialoge sing berkembang. Wajan aku ora tau dadi patih ngene iki. Ya latihan kok. Kakang Patih Lapawarna. Piye? Yayi Prabu Candrageni. Nah ngono wangun. Kelemar-kelemar kaya klemek. Ya. Piye? Dawuh Yayi Prabu Candrageni. Ya ora bengok-bengok. Bocah kok ora. Sing biasa wae kaya mau wangun. Oh ya. Ana dawuhmu apa Yayi Patih? Yayi lho ora kleru to. Yayi Prabu Candrageni. Kakang Patih, piye? Gandeng kahanan negara ing Dandang Mangore. Sik, negara Dandang Mangore ngendi? Kene iki lho bocah kok kocroke ra jaman-jaman. Oh iya. Nah saretiku kayangan kaya ora. Bareng aku sing nungguhi iki dadi negara Dandang Mangore. Ngono ya, Kang? Ya. Wah, jan repot tenan ya. Ndak dadi ratu barang. Gandeng negara ing Dandang Mangore suwung. Piye? Ayo digelak wancine digege mangsane. Heeh. Awake dhewe kudu ropian-ropian seneng-seneng. Bener, ngetokke penyanyi-penyanyi sing hot-hot. Iya, heeh. Aku kok ngerasa kaya ora seneng karo sapa? Mbok keke aku wae. Ora to aku kok ngerasa yen tolehku dadi Nalendra iki wis kuncara terus karepmu padha tatanan barisaning Purwadyabala. Wait. Nganggo wae barang. Ngestoke dawuhipun ora sah basa, kowe iki ora iso basa. Oh iya. Mek ora dadi-dadi ya dadi sik latihan sik ora apa-apa ya, Kang. Heeh. Kakang Patih isih mambu e. Kakang Patih Lapawarna. Piye? Yayi Prabu Lapawarna uduan Candrageni. Jaganen kahanan negara ing Dandang Mangore. Oh iya. Ingsun bakal kundur kedaton. Ya. Iringane Santi Mulyanti. Ngawur ora. Wis ngono wae wis aku arep kundur kedaton ya Kang. Ya Yayi Prabu Candrageni aku wong manut karo dawuh Yayi Prabu. Ora sah nyembah, ora sah nyembah. Ngene wae ya. Aku nek joget lah kok dadi pisang kene malah lungguh dampar kayangan Dandang Mangore patobat. Iki kepiye lah kok dadi kanane kaya ngene. Kayangan Dandang Mangore besapu kulon kula nyuwun pengadilan kulon.